lagu iki mesti kelingan karo tukang gendang. Kok iso lho? Ngopo iki? Masih ngapa iki? Ceritane kuwi to. Piye sih? Ya pusi karo cah Gunung Kemukus. Kono kae? Neng rum 19. Walah, terus piye? Akhirnya piye-piye nae duwene kendang didol are adine. Sane ya, Mas. Zik zik. Janjane kowe ning Multimedia Audio Syuting Mustika Indah Sound System Audio Brasa Mbak Dini. halo Mas. Masuk yo. Dina Minggu sing tak tunggu Kowe ngajak kowe ngajak neng Tawangmangu angan iling sir sengengene ana kene aku nunggu kowe lali janjine nyatane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo adung dandan kowe ora teko langsung iki Mas. langsung hawane panas Rene tak sebule. Janjane kowe ning endi? Lagaku sajayo priyadi. Atiku sujono karo wanita liya. Sambung. Matur suwun makaten swantenipun Mbak Dini kepareng nun nggih wonten lali.